swaraning tetegu turangga bende peri munyo sauran mangungko prajekna umangkat ing pra kambira tias ing pra jure kembang-kembang kumambang was pokong mijil pasrah kang kuwasa trimo panduming du mati timbang hanggagawa lara
Monggo untuk teman-teman dari JA Entertainment untuk putar. Monggo buat para pengunjung, mohon sodakohnya untuk anak-anak yatim piatu seikhlasnya.
ridu mawur mangawur-awur rahat tengaraning jurit gong maguru kongso tetekat yo butula wur panjrite turangga esti harakata ingkang dwaja lelayu sabet
Eh, nggih. Pripun Ndara? Taun. Taun. Patih mentaun. Nggih Kanjeng. Ditimbali ora Guru. Maju. Nggih Kanjeng. Nyetrum niki. Pripun Kanjeng? Ki ngene metaun. Ingsun bebar nyekseni para prajurit soreng kabeh gladi ana ing alun-alun. Sabibariku para prajurit soreng kabeh tak kumpulke ana kene. Merga ngapa metaun? Enten napa Kanjeng? Merga ingsun niki lagi bunga. Lagi bunga. Iya. Ingsun bunga anggone nglakoni tapa brata 40 dina 40 bengi wis ra. Nanging iki aku duwe paman pekatik. Loro-lorone ora bener. Kanjeng. Wis ngerti para prajurit soreng kabeh tak kumpulke. Takon melu gembul busa. Nanging ket mau ora mbok cepakake. Mboten cepake. Iya. Nang ngendi paman? Timbalon. Pekatik. Pekatik. Mriki timbali Kanjeng. Kowe melu MC. Yo iso tenan. Kowe nganti ra iso ngisin-isinke bendarane lak pancak. Jajalan majore. Maju. Rene sing nibali ki. Yo maju kene. Kowe nyambut gawe becus apa ora? Sik nggo iki entek suaraku Kanjeng. Suaramu entek. Nggih. Kowe nyambut gawe sing Nggih. wis ngerti para prajurit soreng kabeh ana kene ning ora mbok cepakake apa sing kudu dicepakake. Nika apa diuncali wedang-wedang nika? Wis diuncali Oleh panitia nggih. Aku wae. Padahal kudune Napa? sing kudu cemepak kuwi kudune wis siap ana. Oh nggih. Dang dicepakake. Nggih. Ken nyinom kula. Yo. Nderek kaya panitia nyinom ngoten nika. Yo, Nggih. yo nganggo beki. Nggih. Sakniki? Saiki. Sakniki? Sesuk Oh nggih, nggih pun. kowe ditimbali Pripun? bendarane. Jare ngejing. Darane ngejing kula sakniki tilem riyen mumpung dalu. Kowe ora ngerti para prajurit soreng kabeh wis do kesel anggone gladi ana ing alun-alun mau. Wong kesel dereng, soreng. Kesel? Rasah kesuwen. Oh nggih, kesel Kanjeng. Dang cepakake. Oh nggih. Apa sih? Aja dimut. Taun. Anggonmu ngomongi para pekatik ki jane piye? Loro-lorone ket mau ora ono sing bener. Nggih pripun nggih. Pancen angel. Kowe jan ra sopan tenan karo bendarane kaya ngono kuwi. Kancamu nang ndi? Isan-isane kancamu minggat. Kancamu mau takon ngarit. Iya. Ngomong karo kowe gaweane ra rampung-rampung. Bang cepake.
oleh bolo kaya ngene saka ndi? Oke. Anu nemu ning dalan mau. Nemu ning dalan. Mbok cangking ngono. Takon jerek wonten timbangane anu. Nganu apa? Mboten sios. Ning kancamu mau Nggih. ngarit ora bali-bali. Jane kesasar nang. Wah, dereng nyerlok kula. Mriko kok kula. Mriko ndi? Nggih. Dang. Paling goleki suket beri transit nika paling. goleki suket buri. Nggih, golek ramban. Golek ramp. Nggih. Mangertiyo. Nggih. Kancamu kae. Ngarit sing kanggo paken jaran gagak lima. Nek ora ana kancamu siji kae. Nggih. Jaranku ora goblok. Nggih, paling mati Kanjeng. Mati iki nek kowe sing ngopeni. Mergo gawean mencla-mencli. Nggih nek kira ketemu ramban ya paling jarane jenengan mati atau bas Ayo. anyar mawon nih pon-ponan kathah mriki. Ndung jaran apa sapi malah rasa. Nak letu. Nak apik bendarane numpak sapi. Oh to? Iso. Kowe arep ngece bendarane. Nggih mboten wantun. Nggih pun iki pun tak cepaki kae sore arek kon mangan apa ora? Yo. Ki para soreng ben padha mangan dhisik. Kowe goleki kancamu sing siji mau ngarit ora bali-bali. Nggih arek dongani apa ora? Bungani. Kula. Kowe ngerti iki acara apa? Nggih ngertos. Apa? Kebiar. Kebiar apa mau? Aku. Apa mau Pak? Lali aku Pak. Gah bayarane opek dhewe kok njaluk. Wah. Ayo engko ngenteni saweran-saweran. Sik, iki rada adoh. Wah. Sik iki rada nyetrum iki. Kok rene nyetrum yo? Teles. Nyetrum. Nggih Kanjeng. Kowe kandhani bendarane mau ora percaya? Pripun jenengan ke pripun? Nyetrum. Nggih nyetrum. Kuapokmu kapan ngono? Modaro. Dene ya kesetrum. Iki Walah. Sik, jelas sepatu. Ngeten iki mboten nyetrum Kanjeng. yo. Los tepan. Ndang maturan sik. Nggih. Sik lek jagong pekewo. Auzubillahi minasyaiton. Donga ya, diamini. Para soreng. Nggih. Para penonton. Para wiyaga semuanya. Derek ngamini. Golek donga. Nggih, Kanjeng. Ora. Nggih. Le donga iki sing bener. Nggih, Kanjeng. Nggih, tak ndonga riyin. Nek para soreng Iso cerewet wae. Iki arek dongane sida ora cerewet wae. kowe karo bendarane wani nyerewet-nyerewetake. Kene iki rek kondongane, jare kondongane mbak arek dongane senggaki terus. Kapan? Sor. Engko jatah mengko. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi wonten adicara merti dusun Keongan Ngerawan Lor Mbawen RW 5. Mugi-mugi rakyatipun sejahtera. Amin. Panjang umuripun. Kathah rezekine. Terus apa meneh? Nggih. Apa haki? Mugi-mugi utange lek do lunas. Sing utang iki sapa?
Agak sing dodo nang dhewe-dhewe kuwi kok Kowe takon ora aku. ngerti sak jerone winarah piantun keongan ngerti-ngerti ngomong utange gek do lunas. Nek wong raso. Indonesia iki ra mungkin ra ndek utang wong ora sida. Ndrojono engko wah repot. Lambe yo Nggih. jan rada cluthak. Foto poli nganu kok Kanjeng. Nggih. Ngoten niku ndongane mugi-mugi rakyat mriki sejahtera ngoten mawon, sehat bagas warat rakyatipun. Mugi-mugi tahun ngarep saged nanggap malih, luwih rame malih, luwih meriah malih. Mugi-mugi Pak Camat lan jajaripun saged sehat bagas waras. Amin. Rezekinipun kathah. Kowe ndongake Pak Camat tapi madheprine. Pak Nggih. Camat pinarake ana niku. Sik pundi? Oh, nggih, klambi abang nika nggih. Nggih Pak Camat salam saking kula Cempe. Kowe Nggih. salam-salam kenal tenan. Sik sapa mau jenengane? Bapak Aris Senjang ngoten wae. Mangke tak Wah, dapur si dolobi aku. Kayane rapatek percaya karo lambemu. Asmanipun sinten, Bapak? Aduh, nyetrum meneh. Aris Setiawan. Oke. Bener, sik nyetrum ki wurune njegrak kabeh piye. Wah. Bapak Aris Setiawan, mugi-mugi sehat bagas warasipun rezeki lantar, tak entosi saweranipun. Nggih. Ning kene Monggo, Paman. para soreng, Bapak DPR, Bapak Imam Marsono, nggih, mugi-mugi sehat bagas waras rezekipun kathah. Nggih, niku saweranipun ampun kathah. Nggih, maksudnya ampun supe, ngoten. Angin. Nggih, damel nganu barang niki acara yatim piatu amal nggih. Yo, Nggih niku. Monggo para soreng pun tak dongani. yo. Sinambi para soreng dahar gebul ana kene. Nggih. Kowe golek isik kancamu jak mulih. Nggih. Nggih. Mangkat. Rasah kesuwen. Nggih. Ora. Wis sikilmu ning kene iki kira nyetrum ran-rane nah. Ayo para soreng. Padha gebul busana ana kene. Rasah berebutan. Kabeh keduman sorek. Yo, padha jikok siji-siji. Ayo sorek. Panganan sorek rasah isin-isin. Ayo sorek. Ingsun jare patih mentawon mau jeh kurang sedina. Taun ki piye mentau? Pripun Pawan Kanjeng? pekatik loro mau. Sing siji ngarit ra bali-bali, sing siji tak kon usul tekan ngendi. Paling minggo. Paling mengko. Nggih. Mergo ngopo mentau? Sing setunggal tak raji edan nika iki. Iya. Ra waras. Ki ana apa sorek? Man.
Den tak ambekan Den. Ha kok sing macak cantik ya aku sing dasteran kowe iki kepiye? Sadanganmu keri Radito. Oh. Aku kok kaya mbokku, Jan. Anakku. Wah jan nyetrum barang. Ampun guyu Den. Ha kepiye? Penangsang gagah brengose kuandel kok ngempet guyu. Menengo. Riyo. Kowe wong loro ki. Kowe wong loro otran-otran opo kowe? Ibu. Mimi ayo. Jangan sampetan lagi. Rene, hup, madek. Kowe iki macak kok ngene dipresani. Poro-poro ngene ora isin mbok kowe iki. Ya asline isin. Ning piye gaweane kok ngene kok Dan? Bayarane oke apa sithik to jane iki? Ayo mberong kok manut bose kok. Walah. Man. Wis rupa rambut jaji kowe ngono, aku nganggo ora patrep. Senjata tajame kula wau pundi nggih? Oh, niki. Pe. Majore ne tak ngene. Tak-take. Kowe mau tak kon metu ki tak kon marani kancamu. Mergo ngaret ra bali-bali. Ning teko-teko kowe malah gendeng kaya ngene iki jane kenang apa? Pak iki anggur timbangane taruhane nyawang ora usah ngomik. Entek suarane luweh-luweh. Sik iki lambene. Delok. Iki lambene Yidian iki tali ngono wis. Anteng ini jagung. Wis, golek gantian karo kancane. Kowe wong loro ora cetha kabeh. Rasa dulut. Kowe kenang apa kowe? Tak kosik. Yo, tak takoni rung dijawab to mau. Kowe takon marani kancamu mau. Yo. Bali-bali wis kaya ngene kenang apa? Kowe kesambet nang endi? Kula mau golek nika. Yo. Isan-isane jegur nang kali. Mulane nek mlaku ki ngamati dalane. Nyemplung. Terus salinmu teles kabeh. Ki nyolong kon sapa? Kowe ra sok ngawur. Dan.
Engkau. Man. Kesetrum iso mlentung bareng. Kowe ngopo teko tulung-tulung ku? Cek. Wis kowe gogok kono aku tak laporan karo juragane sih. Dadi ngeten, Ndara. Kula nembe ngarit teng ngandhap dalan tol mriki niki. Nggih. Banjur enten tiang kalih gedhi dhuwur tenan Cak. Sawit ngoten niku mboten enten. Banjur tak takuti laan. Nyuwun sewu, Kanjeng. Jenengan madosi sinten? Ngoten. Banjur tiang kalih wau sanjang. Kowe ngopo kuwi pekadhek? Aku lah sanjang, Pak. Niki nembe ngarit madoske pakan jaran gagak rimang niku. Terus ditangeti malih, aritmu kuwi landhep ora gadhek ngoten. Wow. Kula kan yo panas wong arit landhep ngeten niki kok dinekke ora landhep ngono lak yo. Langsung landhep Kanjeng niki nek ora percaya mang jajalan ngoten. Banjur arit wau direbut damel jajal malah damel jajal kuping kula niki. Mboten ngertos enten napa. Kowe ngarep. Urung urip. Ya tau mek aku orang urip jebol. Rasido Kanjeng. Nek ngrusoi Rasido miki mati. Kok sik aku urung takon. Dan kene apa? Selak wengi yang ngantuk kone ibu kon bubuk sesuk sekolah. Kowe ngarep sing kanggo pakan jaran gagak lima. Nggih. Nanging kowe diparani pawongan loro. Nggih. Sing ngiling-ilingi gamanmu gawe ngekrek kuping. Terus kupingmu dicantoli apa? Mboten ngertos niki. Cobi mang tuani iki, Coba tak Mbak. tilek. Ah, Taun Barang. paman pekathek iki mau ngarep. Nanging diparani pawongan loro. Gamane patih, gamane paman pekathek mau diiling-ilingi gawe ngekrek kupingi. Terus dicantoli nawa. Coba tak delengi nawalane. Apane sing leh? sugeng tindak Pak Camat dan sedayanipun. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Sangune Pak Keri niki. Ayo. Coba mentah. Nawalane iki tak wacan. Miyosipun. Kuwi lho Aku sing wacan. Rio penangsa. Ringose lak padha. Beda. Wis ra sida. Pekathik loro jluthak kabeh rono subener. Kowe sing gedhe. Larape pun nangkin toko katur marang dika kang Mas Dipati
Riyo penangsang wong bagus kang mangku bumi Jipang sinuyudan sagung para kawula nipun ambek welas para warga welas asih brengsek sami taun lan kabeh wae para surek iki layang wujud pangalembana saka Adiwijaya nanging iki ana bajute sorek mula padha rungokno mung sedhithik cacat ira satriya bagus tan wani getih Yetik koyo makswa lamun wani tanding mring Adiwijaya Ratu Pajang tangka loka amuk Adiwijaya ayo sone amuk Adiwijaya Beri tepuk tangan untuk Sorek WKTM. Luar biasa. Luar biasa. Untuk penampilan soreng dari WKTM ya Mas. Dan juga ada artisnya TikTok Zidan. Mas Zidan. Zidan. Rene saya Mas. Mas Zidan Rikirian. Yang dari Temanggung punya Zidan. Ini artis seleb TikToknya dari Temanggung. Iya, Temanggung punya. Mas Zidan. Idolanya mana? Idolanya fan-nya. Halo, fan-nya mana? Fan-nya Mas Zidan. Ngapunten, ralat, kula Magelang. Oh, Magelang. Oh iya, Magelang. Magelang, yes. Terima kasih sudah di bumi Keongan. Keongan Bawen ya. Bawen. Dan mungkin Jalut tanggal 5 September nanti Jalut ke tempat Duplang ya. Dan tak tanggap pokoknya. Oke, luar biasa ya Mas luar untuk biasa. penampilan soreng pada malam hari ini. Ya. Tak lupa kita harus ucap terima kasih kepada seluruh warga Keongan yang sampun nyekuyung dan bisa terlaksana acara pada malam hari ini. Dan ada rentetan acara ya, Im ya. Dari tadi siang sudah dibuka oleh Prabu Erlangga. Kemarin juga ada sosok suangan pengambilan Tirto Suci. Betul. Dan tadi habis maghrib, Isya mulai kirab budaya. Dan dilanjut untuk hari ini tadi. Soreng dari WKTM. WKTM. Dan Mas Anjang tak lupa ada sponsorship
dari CV Lestari Jaya Makmur, Amin. Indira Karya Berkah Makmur, Iya. JTC Logistik Indonesia, Oke. Bambang Sembako, Oh, makasih. sedulur Bawen Bapak